Majapahit. Iki Arya Permata. Sisan gawe. Aja lupa mung kowe sakloro. Sang Prabu Brawijaya yen perlu madhep oleh pengarepan. Surawati. Maju tak tigas jangka. Setan kok. Apa resi? Den raja kondo kalian Permata ninggalke papan perang. Kowe becik dipun loyak kemawon ing ujung Mas. Ampun grusa-grusu. Mengko mundhak keseluruh. Kanyatan pecah tondo Patih Permodo pun sami kapracundang. Nah, Sing wigati sing ngemudi Praja Majapahit Prabu Brawijaya. Kuwi garapanku. Nah, ing ajeng kula mun matur perang aja gunake okol ning gunake akal. Upama negara wit pange dirempeli wis lakon. Kawite perkara negara wit sing gedhe. Kali diprok. Nek aku goleke Daracara lan Pawit. loh, Nek adep ijen boleh jajan aku kuwawa karang bali. Saya. boten-botenipun niku Nalendra. Aku bangunake telung. Wah. Ora kumpul nanging sindu kula, tukang santet, tukang telung. Kula pitados kalian panjenengan. Waspada. Monggo. Tak pusane suwe telung boleh, suwe nuwek Brawijaya. Aum kenamastu nama sidang. Aum kenamastu nama sidang. Yes! Yes! Wujud kangge ilsi sing bakal mungkasi Prabu. Kowe tak sraya teko tilam pagulane Prabu Brawijaya. Tuweken sampunake so ilang ing jagating Majapahit. Tindake. Awit. Udah. Pripun? Tak gawe kekesat ini yen ora mati soten. Bojone Brawijaya akeh cacahe. Ratu Durawati tak colok. Wah. Nek sampean badhe nyidra Durawati. Iya. Kanjeng Hadipati Surawijaya mboten usah melu-melu. Lho, Panjenengan katrem wonten ing dalem katemenggungan. aku Wis supaya kamu. katrem ing katemunggungan. Wis mau kula. Nggih. Kowe bali wengker, ketetreman wengker tak pasrahke kowe. Kados mekaten. Iya, ngranti kabaran lan kadang Sanestunipun, Dak. Monggo dherek. anggem gawe nggih. Saged padha ing kabaran saten kula tak cedhak ing Majapahit. Dherekaken sugeng kita. Oh, sumujeng wonten ing katemenggungan. Iya. Pokoke lakon iki saya wengi saya rame. Angger udane terang. Kowe angger udane deres ya mlempep. Ning aja kuwatir iki wis terang udane.
Pokoknya tak gawe geger bengi. Aja do mulai lho. Ya. Nek mbok tinggal mulai, aku sing mlempet. Wes pokoke titan ono wis. Ngantos dumugi wonten ing sanggar pamelengan. Wonten ing atos punapa? Sinuwun Prabu. Nggih. Dadah duka ing sareng. Teranipun wonten ing sanggar pamujan. Menika pun satunggaling karaji badhe disringas. Sewu. Wonten pewujudan ingkang badhe ngalap pejah kula. Leres. Lho, napa kula kedapi kados? Jaran nembe mawon pempet mas ing asamun. Kok wonten ngrene dijumbuh ngendikanipun pun si wonten pewujudan ingkang badhe ngalap pejah. Luput kula niku napa? Sinuwun keparenga kula tak matur ampun ngantos dalem Sang Prabu Baji. tenung menika panjenenganipun tiang-tiang saking Kadipaten. Piyambakipun boten narimaken bumi perdikan dipun jabal Sang Prabu Brojo. Sinuwun kaprapes Kadipaten ngremika rumiyin kawanipun tiang-tiang nggih Raja Dewi kadang dalem Sang Prabu Tribhuwana Tunggal Dewi. Nalika wonten lampahan sumpah papake sumepun Gajah Mada. Kawula sami nyupeaken anak lan bojo nyengkuyung sanipun Patih Gajah Mada. Sinareng kalampah kawicakenan dalem Sang Prabu Juwita Ratu Tribhuwana pondher dipun damel bumi perdi. Sinuwun menawi ngaten Sang Prabu Ratu ingkang kirang adil tur kirang wicaksana sok seneng ngowahi sabda ingkang sampun kawiyos. Sinuwun satunggaling ratu menika kedah angagungaken dhumateng negari saka mulyaken dhateng kawula welas pring kawula dasih kepotripun sami dredah lan dredah. Sinuwun kula boten dawuh namung melingkar jenengan bejo janung kelali isih jung keeling lan waspada sekejap. Werna lakunipun supae. Yen ingsun tetep borong marang asalipun yang widiwasa.
urusan larangan. Aku ngerti. Anane larangan tak terak, mergo aku wani sing dilarang. Sopo sak tenane kuwi? Aku Sindu Kuno. Sindu kuno. Iya, Banjur apa karepan mlebu ing Taman Kaputren? aku kepen ketemu garwane Prabu Brawijaya. Kowe to? Aku Ndwarawati. Murati. Raya. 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 Aku wis krungu saka mirip. Yen Brawijaya garwane selikur cacat. Oke sing paling diterimake marang kaulane sing gedhe dalu mung kowe sing dhuwur. Saiki Dudu durung. Mesti wae ora. durung Iya, ora diperhati. ora. Ning tak pisahke. Aku sago pisahke. Kanthi cara apa misake marang aku lan Sinun Brawijaya? Bojo tak cekak. Matek ya bongkoe kok. Kowe dadi londo. Nek dadi londo, kowe tak alap landane. Sapa jenengmu mau? Sindu Kuno. Sindu kuno. Apa, Dik? Kok pangucapmu kaya mangkono? Tegel marang garwaku, banjur kuwi bakal ngarepke marang aku. Iya. Apa sak tenane karepmu? Apa? Karepku aku kepen kok ladeni. Ladeni? Iya. Lho kok ora mawas? Piye? Lah wong rupamu wae kaya mangkono kok ngladeni kawan kowe. Ngowahi nasib. Allah entuk apik, soalnya anak-anak sedengar. Mergo kowe ora mau putra karo Brawijaya. Tak kira anak yo. Iki lho. Ojo disalah kesinge. Lah mane? Sing baku rasanya, Bu. Rasane paling-paling elek ora enak ambune. Lha wong ambune becek. Lah mergo ora. Ora jagal. Dijagal. Lagi diglute kok merasuk sarunge badan. Sundel dan jas. Ayune kumpul. Dasar ayu lengkung. Lho kok ora mawas kowe nopo? Aku yo anak. Aku yo duwe vitamin. Duwe vitaminku. Paling-paling vitamin wis bosok. Kaya ngarene vitaminku basak. Lah iya to, wong rupane wae kaya mangkono kok. Jantung ana jamune iso engko ning dua-dua kok. Jamune apa? Jamune pil sastra jenggirat. Ra jegirat terus. Lah kepen tak jenggirati apiye? Aku mau. Megah. Ayo wae. Bisa kowe rene tak keloni nduk. Keloni ora siut. Kowe rene aku bersayang nduk. Sayang. Sorry ye. Kamu bisa kene bocah yu wis tambah bisa. Yeah.
sarwa bisa. Yen aku ora kok turuti, ora ladeni, ati rasaku cukup. Tresnaku Kowe monggo nyukup. Sampai sarep kandang. Aku jaga. Sajan kok anggap cepe ning ora bakal lakon. Apa kamu? Ojo, ora, tulung. Sindu Guna. Mbok mau tak perkosa. Oh ngono wae wis penggos arep merkosa. Kok apik ya? Catur. Apik tumprak lan pakartimu. Apa ya? Kene ra apik. Kowe jejere separan para ana ing wengker. Ora wejangan sing apik, malah gladrah. Dukun cabul ya iki. Ya Ya bener. iki tukang santet, tukang tenung, doanya dukun doa. Ora mung raimu sing ala. Atimu uga dadi leteking jagat. Lek kowe apik, kowe kandhane kowe apik. Apik nek ana sing elek, ora iso diarani apik. Pancen bener. Nek Nek kok apik kudu ana eleke. Nek elek kabeh dono ora tentrem. nanging yen elek mbok gentenan. Gentenan sing nom-nom iki wis tuwa apik wayahe mati. Aku ora iso mati. Lah kok iso ora iso? Aku kematian kenter keinginan. Apa? Ngene. Terus mikir aja ning Mojopahit. Bali wengker. Kowe aja nyampur parah. Lho, iki wong tuaku ora campuri. Arep wong karo luput salah. Aku kang dadi sabelo. Sing hati-hati, Ger. Wis, Kanjeng Rama Prabu Brawijaya. Piye bisa? Estunipun Ibu Ndwarawati digonjak saha dibradat dening Sindu Negara. Ibumu. Boten saged nandingi kridanipun Sindu Guna ngantos kula kantaka. Lho nek kedadian iki kowe ora weruh. Rama ora gumun. Kowe weruh. Ana wong arep bradat ibumu ya garwaning Rama. Kowe malah kantaka. Endi tanggung jawabmu? Catondo Ing ajeng kula menika sampun matur Rama. Kula menika mboten saged nandingi kasudebianipun Sindu Guna. Oh, tanpa guna nggonku gegolo marang kowe. Catondo. Kowe tak anggap satriya. Satriyaning jagat. Putra Ratu Kong Binegara ngadepi resi kaya ngono wae kowe ora bisa biadani. Kula namung badan sajuga ajeng. Sing ilang dudu bodho donya nanging kae pelangane atine Rama. Garwa kang tak tresnani. Lho kowe ora bisa nyelametke ibumu Betatondo. Gunane apa kowe urip Betatondo? Kene menapa panjenengan mabeng
Anggen kula badhe matrapi pidana dhateng anak kula pun cakon. Mbok beli pelkanggep. Ngopaling kersa nandhang. Kula nyuwun Pak. Namung ki, Pak. Keparenga kula badhe nyuwun dawuh kanjeng. Monggo. Kok ngantos Sang Prabu menika badhe mejahi kalih pecatun. Lajeng menapa dosa patipun sih? Dosa utawi patipun. Kenging dipun wastani tumpuk undung. Cedanipun rak ngaten. Piyambakipun kula perintah supados jagi sakiwa tanganipun Taman Pamargi Putri. Papanjenenganipun garwa kula Sidrawati. Piyambakipun nyumuruh piranjenengi tiyang ingkang badhe brajat. Tiyang saking wekdal. Piyambakipun boten saged mepalangi ka para malakantaka. Lho pundi cicing satriya? Mongko niku bojo kula ing pindhat kula tresnani Bodo. Cepi sinten tiyangipun? Ratu menika diwistani gampang nggih gampang, angel nggih angel. Gampang niku nak negara mboten wonten kesruh. Angel menika menawi wonten Satru Jaya. Sinuwun Iji nandhang cature menggalih kanthi wringing tirta kawicaksana. Negari Majapahit menika pindhaning toya ingkang umum. Saya dangu, saya panas. Mergi kathah bupati kepengin mandiri pribadi tuladhane Bupati Wedhog. Sinuwun iku kursi. menungso tengan donya niku menungso boten wonten ingkang sempurna. Aja bungah-bungah yen lagi kecoyak. Aja sampeyan lagi kepramudan. Derajat niku kenaning minggat, bondo niku kenaning lunga. Aja dumeh dadi ratu, njur kumratu-ratu, dumeh kuwasa njur kumawasa, arep midana kawula sing durung genah perkawis. Sinuwun katuri nitik. Tiang-tiang wong ngarep niku tetep badhe ngrebaken negari Maja. Namung kula aturi nitosi wonten tetembungan Sura Sudira jayane kanget lebur dening tekaping pangastuti. Sura menika wani, Sudira menika digdaya kaya dening wataking ratu negara. Ning ngene iki. Kowe bakal sir layu merga tekaping pakarti. Kursi. Mario Pramodo. Kini ora lakone Majapahit kudu diarani tundhan turutan. Siji durung rampung kesundul lakon ilangi garwaku. Ya. Kini Pramodo. Ojo wedi kangelan. Nyangoe kasatriyan ketemu lakanaku si Buntoro. Prastawa kang lagi dumadi Anggarna. Sepisah kadangku Buntoro kudu bisa ngobani garwaku. Kaping pindho bisa ngrangket wong saka wengker kang tumindak candala ing putih Pramodo. Terwaca dawuh-dawuh kepareng tindakan kewasiban. Pramodo kowe bani pamanku saka jiban ya. Jalmu
tumetes sing embun ing panci esuk kang bakal tumetes ora ana pedote kaya dene katresnanku lawas lirambu biasa. Gawe atiku bingung Cahayu. Napa inci Kang? Akeh para jejaka kang dheweke ngrembut katresnan. Meminta karo panguwasane Gusti kang akara jagat. Anggone ngawak gandum katresnan bisa kalih sak lawase nganti tekaning pati ya. Printen lan dalu tatem kula badhe dipun Kang. Kaya ngono. Sinten Kang Mas? Belum. Dumateng panjenengan Paman Patih Haryawermada. Panjenengan tumapak wonten ing dalem Taman Sari. Pun wani ngganggu damel anggen kula andum katresnan kan pun diajeng Retnosari. Estunipun panjenengan salah satunggalipun warangka unggah ungguh lan trapsila. Panjenengan mangertosi to menawi ing wedal sak menika kula kemawon nembe temantenan anyar. Lho kok ngatus ngaten to, Paman? Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Nggih. Ing atase kula menika tiyang sepuh wonten temanten anyar nembe sih sinian lan garwane. Lah nggih. Mboten kok nami kula menika ganggu mboten. Nggih awit kula nampi dawuh saking ngersanipun Sang Prabu Brawijaya. Nampi dawuh ngarsanipun Kang Mas Brawijaya. Terus Pangapuntenipun Paman. Awit kula mboten mangertosi menawi to Paman Haryawermada nampi dawuhipun Kang Mas Brawijaya. Lajeng
Dawuh menapa ingkang dipun pasrahaken dumateng Paman Haryo Permada? Niki sambet lan suwasana wonten ing Majapahit. Majapahit dal menika kenging kawestanan boten tentrem jalaran apa. Niki mbalelanipun Dipati Wengker. Niku sak kaping kalih. Garwanipun Sang Prabu Brawijaya. Sakmenika anis saking pamargi putri sedaya mestani ingkang nyidra menika tartamtu tiyang saking Kabupaten Wengker. Kang Mbok Dwarawati anis saking Taman Sari ing Majapahit kacidra salah satunggalipun pawongan. Leres Lajeng Paman dawuhipun Sang Prabu Brawijaya. Panjenengan kedah saged ngaturaken bandhanipun Dipati Wengker kaping kalih. Panjenengan kedah saged ngunduraken Dyayu Putri Dwarawati. menawi menika dawuhipun pun Kang Mas Prabu Brawijaya, kula salah satunggalipun kawula wonten ing negari Majapahit, kula badhe ngestokake dawuhipun Kang Mas Brawijaya. Menawi sampun wonten kesagan, kula enggal wangsul wonten ing Majapahit mojaten wonten kersahipun Sang Prabu Brawijaya. Namung nderekaken Paman. Pamita lan Nggih, nggih Paman. Pun Kang Mas salah sawijining prajurit. Prajurit kaya dening Palastro kang manjing ana ing langkap. Sawanci-wanci kalepasake ora ana bakal pawongan kang bisa ngundheli. Pun Kang Mas bakal ngestokake dawuh Kang Mas Prabu Brawijaya. Tartamtu kula boten badhe karaken kok Kang Mas. Awit sedaya kula sampun dados kewajiban panjenengan. Nek ngantos-ngantos nggih Munggah ing sanggaring pamujan meminta karo panguwasaning Gusti Kang Agra Jagat dongakno bojomu ben slamet. Ngantos-ngantos si Kang Mas. Abdi kinasih. Ana kawigaten apa pasingsingan nyandhek anggon kulumahku ninggalake ana ing Taman Sari negara Majapahit. Kula nyawang sae katep. Panjenengan kok kita sempune kok nyemu wigati. Badhe kisah dateng pundi? Oh, pasingsingan. Puntenane aku ngestokake dawuh Kang Mas Prabu Brawijaya supaya aku nentremake ana ing kraton Majapahit. Kang wektu dina iki digawe geger wong-wong ana ing Kabupaten Wengker kang angka 2 Kang Mbok Ratu Dwarawati ilang saka Taman Sari. Kanjeng Pangeran Bendara Pasingsingan. menawi panjenengan tumujing Majapahit kula nderek. Pasingsingan. Wektu dina iki aja nganti pasingsingan melu karo aku. Amarga anggonku ninggalake ana ing kraton Majapahit, aku maju perang ana ing tengahing palagan. Perang kae wengis, perang kae kejem, nek ora dipateni mesti bakal tumekaning pati. Kanjeng Pangeran Bendara kula kuwatos menawi wonten menapa menawinipun wonten jiwa raga panjenengan pramila saking menika kula nderek. Pasingsingan. Nggih. Upama ta ana apa-apa ing jiwa lan ragaku, aku lila lan legawa pinangka rabu ing negara
ing Majapahit sebesar mana? Panjenenganku dawuh karo Pasingsingan aja nganti melu-melu perkara iki Pasingsingan. Kowe ana ing Taman Sari jaga kawulujenganing garwaku Retnosari. Sampun disiki kersane Gusti Kang Wabeng Jagat ingkang dipun betahaken menika keselamatan pramila saking menika kula nderek. Pasingsingan. Ambalana aturmu. Kula nderek. Ambalana aturmu. Apa ngono kowe Pasingsingan? Kanjeng Pangeran sampun kados ngaten. Ya gene kowe wani tembung sak kecap. Kowe wani mbantah marang panjenenganku. Kapan kowe wani mbantah? Pada duping kathah mraika dianggep lepat nanging kepeksa kula nderek panjenengan. Jumelu. Nderek Kowe bali ana ing Taman Sari jaga kasugenganing garwaku. kula betah kasugengan panjenengan kula nderek. Aku ora mbutuhake mbok slametke. Aku iso njaga awakku dhewe. Kowe mulih. Sampun ngaten Kanjeng Pangeran. Sakit menika. Loro atiku nek aku kandhan kowe ora mbok gugu amarga kowe adi wis wani kurang ajar. Wani kurang ajar. Kowe iki mawas Pasingsingan. Aku ngeman karo pasuryanmu. Aku ngeman karo jiwa lan ragamu. Aja nganti kowe dina karo wong liya. Nek kowe dina karo wong liya, atiku sing lara. Pangapurane Pasingsingan. Yen aku tumindak ndak siok lawan kowe. Aku jaluk aku. Aku kudu tegolan mentolo. Amarga aku wedine kowe cilaka Pasingsingan. Senajan aku dipiloro kaya apa nanging tresnaku ora bisa luntur marang Gusti Pangeran. Kula nderek Gusti Pangeran, kula nderek. Iya, balik kena, balik kena Majapahit. Sing bagei, Bagei. Rupane wae kaya kecok. Aku kaya bekecot. Aku iki Iya. agak buron. Isih ana karo dalan kanggo mikir kowe. Milih selamat uripmu apa cilaka uripmu? Aku mau kepengin selamat. Rasake. Ayo menelpon Kang Mbok Yai. Kang Mbok Durawati. Kula badhe tanggel jawab sawetahipun. Kula badhe tetulung dumateng panjenengan, Kang. Kaya mang culki. Sugih wani padha kenel. Arep tutulung Ratu Dewati. Serep nyawamu piye? Senajan to nyawaku wong siji, ning aku sabela lawan bebener. Tumindak bebener kuwi tumindak kang apik. Ya gene kowe nyidra kelawan Kang Mbok Ratu Durawati. Apa dosa lan kaluputane? Mbakyumu ora salah. Ora luput, sing luput sedulurmu tuwa. Prabu Brawijaya sing cilakane anak muridku. Upama to Kang Mas Prabu Brawijaya luput mungguhmu. Aja mbok katutke wong wadon. Wong wadon ki ora ngerti apa-apa.
dosa lan kaluputane. Nek kowe wani karo wong wadon, watakmu dudu watak satriya, ning watakmu kaya dene watake bajingan kowe iki. Aku bajingan panjenengan. Aku nyolong Dolowati, aja kok aku wani karo wadon. Ning tak ajab tekane Brawijaya tak cakel. Sepiro kekuatan? Ora sandadak Kang Mas Prabu Brawijaya. Cukup Buntara sing bakal ngentasi karya ing papan. Buntara, aja ngandharane kuwi dukur tembung. Ayo, adepono sing tukula. Peperangan durung dedel kulitmu ninggalake palagan. Adepono Buntara. Welo. Kowe Pasisina. Ini Kanjeng Pangeran Buntara. Yen ngono layuning Sindhuguna kowe sing tetulung aku Pasingsina. Aku matur nuwun kelawan kowe Pasingsina. Kanjeng Pangeran Buntara. Sampun matur nuwun dumateng kula. Kula namung lantaran nyuwun matur nuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Jogjakarta. Senajan to kowe mung lantaran panguwasaning Gusti Kang Akara Jagat, tanpa titah pasingsinan Buntara wis tumekaning pati saka tanganing Sindhuguna. Dikala semanten panjenengan jumangkah saking Taman Sari, ati kula sumelang melang-melang pindha ninggal bayi sak pinggiripun Blunggang dumadakan wonten kahanan kados mekaten Kanjeng Pangeran. Mula kanggo pangeling-eling sakabehing menungsa ana ing jagat raya, titahing Gusti Kang Akara Jagat, senajan to rupamu ala ning tumindak lan pakartimu apik, ora mesti wong pasuryaning bagus ayu endasna sing warna tumindak lan pakartine kuwi apik. Aku matur nuwun. Aku matur nuwun kawan kowe Pasisina. Kula dimatur nuwun. Kang Mbok Ndurawa. Yai Buntara. Ing wekdal sakmenika panjenengan sampun uwal saking Bebana. Monggo kula dherekaken wangsul wonten ing negari Majapahit. Yen kaya mangkono, ayahe bebarengan Yai Buntara.